Good afternoon, Mbak. Good afternoon, good night. Ini udah terlalu malam untuk afternoon kayaknya. Apa-apa nek good night ki nek arep bubuk. Oh lah iya. Kan kita nggak mau bubuk. Ada. toh? Ya mbak menawa nek untuk yang bocah-bocah itu sambil nonton wayang karo arep bobo. Tapi ya good afternoon dan good night Mak Canggih. Enggak apa-apa ya, Iya. Mbak. Selamat malam juga, Mbak Elisa. Nggih. Tak sapa nggo basa seng-seng suweng ki mergo panjenengan ki sinden utawa bintang tamu wis sing kelas internasional, Mbak. Waduh. Loh, Kok saget internasional. jenengan ki ket lair wis go internasional, Mbak. Kok iso lahir go internasional? Asmane jenengan kuwi Elisa Orkarus Alaso. Alaso Leres. Wah, wi British banget Oh nuansane. iya, Latina. Ini kan kita Latina belt ya. Iya. Oh, ya. Yes. Latina. Terima kasih. Ngendikane kalih Mbah Waloyo. Nggih menika kalih bapak kula ingkang kula tresnani nggih. Saged menggabung ne wonten mriki? Lah monggo nek Nggih. mboten gabung malah kula tutuke Nggih. Dikasih apa sepote ben iso joget sareng-sareng kula nggih? Pelok bareng Mas, pelok bareng. Nggih. Pelok bareng. Upin dan Ipin inilah dia kembar seiras itu biasa. Upin dan Ipin rata nasinya kau disenangi sama jua. Kau itu biasa. Upin dan Ipin rata nasinya kau disenangi sama dia. Kau disenangi sama jua. Upin dan Ipin selamanya. Yes. Kau lagune Upin Ipin men. Delokane putune kok. Nggih. Tok dalang ya. Sugeng dalu, Mbah. Ah, mbok yo sing sae ngono lho, Mbah, pasuryane iki. Maksude apa ekspresine iki mbok yo sing padang ngoten lho. Hah, telek ora. Rodok kesini Pak, kali-kalingan seagak itu. Iya, Kaget. iki ora dilih sedhela to nggo wayang. Ajile yo rubuh. Arep ngelih piye? Nggih, kene Nek cah. ngene iki wis kompelit aku ra budal dhewe ra sowan dhewe. Aku Kompelit. jejere Elisa mayah kaya telek cecak. Kok koyo nek cecak, Mbah. Lah aku ireng iki gek kene pucuk iki rak putih. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, aku teng piye-piye kula menika tesih putra panjenengan, Bapak. Wah iki anakku. Aku iki kaya ngene duwe anak ayune kaya ngene ora saking pintere polahku. Ya dadi kaya. Kula cocok mboten nek dados putrane ini iki. Cocok mboten. Cocok mboten, ayo jujur. Mbah, jenengan dhewe anak ayu kaya ngeten kok ya bangga to, Mbah. Lah apa? Sedangkan panjenengan piyambak nyuwun sewu ngrumangsani ra. Jenengan apa mboten tes DNA, Mbah? Apa? Lah ya kuwi lho, Pak, aku jane ki anake sapa DNA iki. Kowe ora ngerti nek tanggaku ki bagus-bagus. Loh, beratine piye kuwi mbokku sapa? Ora, Mbok. Bapakku sapa? Kowe ki ya anakku. Ya tek nek ku ngijapi mbokmu kuwi wis meteng 4 sasi. Ora ngono. Wah, nek ngono rak ya cetha ngono lho, Lah nek Mbah. ya anakku. Lah iya. Lah dilahirke 4 sasi ora ndras tok gurane anak. Iki ya Kan wis anakku. gawan kono. Lah ya kowe iki ya anakku. Lah ibuku saiki Mbokmu mati. Kok karo garwane kok kaya ngono, Mbah. Lah mongko meng keteletikan lho. kok Ketelitian. masuk ketelitian we mati, Pak. Keteletikan blandar dadi mongko pas nggon ngotot. Sake mbakku. Ya ora apa-apa saiki aku carane aku nderek bapak ya, Pak. Iya wis to. Sak apa-apane sak ono anane. Tenan kowe iki anakku ora tak pikir kepiye-kepiye arep kowe iki ayu ke aku ya pokoke kowe iki anakku ngono wae pokoke. Dijaga, Mbah. Iki arep dipek kantor pos itu ora aku nopo ndak anak-anak amplop aku ya ngono kan. Kae, kok kantor pos? Pegawai kantor pos. Wah, ngono. Lah kok kantor pos terus anak-anak amplop kuwi. Lah iya. Apa-apa sing penting bapak iki mati nek karo aku ya, Pak. Dijaga. Nek aku Arep rabi tak penging ora sah. Lah ngopo? Lah ya sing godhoke wedang bapak ora ana aku ngono. Engko nek rabi digawa wong aku dhewe kele-kele ora piye. Apa ora jenenge mriki but to bapakmu engko terus malah golek neh ya nek entuk nek ora.
Lah ya aku ya bingung nek rabi engko sing ngemuli aku sapa ya, Pak. Oh iki anakku karo wis gedhe iki turu wis tak gemateni. Tuambun sak jam no tak ungah, terus tak jam sak ungah. Kuwatir meneng nyamuk nyokot nggon Nggih. pipi ngono tok. Sabet ngaku bendrol. Mati no. Nyamuke tugel gulune. Oh, titis berarti. Ya titis. Kemule munggah ngono ya tak duke. Heeh. Gono kene ketok tak unggahke. Heeh. Kok tak unggahke kene ketok gergeten kemule tak lempit. Ketoke kok ora dilempit, Mbah. Lah apa? Tak nggo ngemuli meneh. Ditambahi kemul ngono lho, Oh, iya. aja menggiring konotasi sing iya-iya to. Wah, kok sampean kaya drong wae lho. Nggih, Mbak Cangik niki acarane napa? Wayangan kok ngene apa poli. Jenengan ki yo ngewuhke kok ngerti kaya ngene enek simpingan wayang, enek dalang, enek sinden, enek kelir, enek wiyaga kok. Acarane iki apa kok ana wayangan ngono lho wong waras. Oh, berarti jenengan ora waras nek ngono ki. Ah ditakoni iki, tegese takon ki sing cerdas iki apa acarane. Aku mung tekan kene to. Heeh. Ketemu karo ibu-ibu sing masak kae to. Terus aku takon, "Bu, apa Mbah? Niki gamelane pun ditata dereng. Empun nek dereng kula tatane. Lah acarane pun disusun dereng. Lah pripun nek dereng kula susune?" Aku ya ngono kok malah mulih-mulih. Lah jenengan ki yo ora rasional le Lah apa? takon. Kudu cetha susunan acara wis siap apa urung kudune ngopo kok wis disusun urung ya tak susune. Lah kepiye ngono kuwi? Gamelane iki ditata urung, nek urung tak ane. Heeh, kuwi bener wis sip, heeh. Acarane disusun urung, bareng nek urung tak susune. Lah apa nyusun acara iki kok kleru? Kata-katane iso diganti. Nek urung tak ewangi nyusun ngono. Ah, ki bener ngene Weh iki lho, Pak. gedawan kepidak. Ceto acara Ya koyo alasan ngene. wae lho. Ora alasan ya malah kon mangkat tenan kok ya. Nggih, pokoke sing penting derek mangayu bagyo. Aku Bagyo. nggo informasi bahwa ini memang ulang tahun atau menengeti adeking Ampel warsu. Botondayaan 110 tahun. Iya, wis luar biasa. Kena ngapa kok lagi iki? Biyen kok sing pira tahun 90 kira ora ono. Masalah sejarah lek ketemu agi wingi. Oh, ngono ta, Pak? Aku takon Pak Lurah, Pak Lurah, lah kok Sing ulang sama tahun putu. ket biyen kok agek 110 agek diperingati. Ngene Pak Waluyo. Aku ki takon ki undet-undetan lek ketemu ki agi wingi. Wah, lah ngono aku. Lah ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Semuanya itu butuh proses. Butuh. Kabeh kuwi ana proses. Ha nggih, proses. Gedang arep mateng kudu mentah sik ora langsung mateng ndak selak bosok. Rak ngono to, Mbah? Ora. Kok Oh, ora? dikabari lara ya ora tilik blas. Awong aku ya mangkel kok lara jare ming mergo kangen karo prawate ora sudi niliki. Ora lara tenan kok. Nanti tak kirimi foto aku diimpun jepaplang mbok ngono ngungak ki ya blas ora ngungak. Wong lara Ya, kok ya, ekspresine sumringah iki nek ora. Lah sing ngingak sing ngingak. Sing ngungak. Sing ngungak sulis bronjo. Oh. Heeh. Gawat jeruk Gawa apa? seprapat kecuter. Alok-alok. Wah, jan ya ora Eh, dipilih jane lho. sampean lara apa? Heh? Jenengan iki gerah apa? Lah ora ning jenenge. Lah kok iso? Gur lara apa Pak Ule embur rasane awakku ki pokoke sikile kaya nang Klaten. Terus rasane kaya nang Surabaya aku ngono. Sing nang kene iki gur awakku tok rasane. Ngono tak kumpulne sik ngono perawate Yunan. Tenan urung lah kok tenan aku arep dioperasi aku ngerti wong operasi wedi aku. Lah pripun? Lah ngandengku ki wong wedok niku operasi. Heeh. Wong wedok operasi ngene iki kleru. Keliru pripun? Tangane iki ilang to sing tengen iki. Nggih. Dioperasi ndak kleru tangan lanang. Lho, Kleru wong wedok iku tangane kleru tangan lanang bareng wis mari iki gur ngono. lah tangane kok ya ndek nyawa ya, Mbak. Dadane iki lara, dadane lara. Kulino piye? Ngono ta. Aja omong kok do ngeyel ta kowe iki wong iki. Lah tenan, lah terane dokter luar negeri iki ya sok kleru. Lah pripun? Lah tenan ya aneh neh wong operasi kancaku kuwi lanang kuwi. Sing lanang. Heeh. Lanang iki operasi. Piye, Pak? Operasi ya tangan. Tangan. Tangan kleru kuwi tangan tengen ilang ki kleru diganti kleru tangan kiwa.
Lho, dadi kiwa kabeh. Mun kiwa kabeh. Heeh. Lah nek kiwa tengen iki mangan kan juk lep juk lep ganten kleru kiwa. Juk lep. Baru bore. Malah bore. Boh, Mbah. Angel rembukan karo sampean. Angel ya rasa garap. Oh, kok. Mesake, mesake. Wis ge ayo ngopet iki. Ndongake warga masyarakat Ayo kok bahagia ya. wong yo saking ngokae kabeh do melumpuk lho Pak, tumplek-plek ning kene. Pedagong-pedagong yo saking ngokae lho Pak pedagange oke. Pedagang. Heeh. Pedagang. Pedagong. Dogong. Dongake lare. Wah iki do lenggah kabeh. Kabeh lenggah. Pokok marep rene kabeh. Lah iki nek ora ana wayang iki sengara do gelem yahene iki lungguh nek kene kabeh. Ya iya kabeh ki rampung nonton wayang ning ya tirakat kaya. Oh betul, karo Tirakat. ndedonga muga-muga bata ndayaan sak pangarepe kalih sing sambikala sepiru beda junggo ingkang ginayu sembodo ingkang dijuara wikan kaestu Amin. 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 Dawa banget aku ra iso lemen. Donga sing ampuh ki ngoten niku Mbak Elisa. Nggih. Nganti arep entek napase ngoten niku. Ya, tengake sehat kabeh selamat, Amin. tapi saking sukir sakit, panjang yuswa rezekine lumintu. Amin. Wes. Nah anakku nek ngomong jan rumangsaku ketok ya kudu abikan ning artine pancen apik. Niate, Mbah. Niate apik. Iya. Pokoke iki wis suwe ning Jawa ning ya isih kambon basa kono dadi lagune iki kaya isih lagu kono. Mboten napa-napa. Ora apa-apa ya wis. Semua apa? Neng iki ora dioperasi lho lambeku jan Wah, kaya ngene. wah, Kok kijolan lambe apa? Aja dioperasi ndak kaya nek Mbah Waloyo. Wong wedok wis ayu ngene iki ora usah operasi. Lah iya, lah pripun? Walah ora usah terus. Terus napa, Mbah? Ora sing ngajari brojok ya lho. Lah ngopo? Iki tak omongi dhisik dhewe kae. Ngopo? Tanggoku ki wis ana wong ayu. Heeh. Dadak operasi plastik. Pokoke nek operasi plastik ki terangane wong luar negeri. Heeh. Kuwi saka ngisor ki kulite dipretel munggah. Ngilu. Weh, bareng wis rampung ki. Nggih. Ini brengos. Monggo ya. Sing kok ndek brengos piye, Wis Pak? ana brengos. Alah, kowe ki dadak tok genah. Ya aku mikir kok. Berarti kowe ki ya pikiranmu tekan banget kowe ki. Ayo. Mbah Lurah niki ajeng pensiun didongake, Mbah. Oh nggih. Mugi-mugi panjang yuswa, sehat, bagas waras, lancar terus. Pak sinten Pak Wasijo? Pak Wasijo. Matur nuwun kula pokokipun nderek mangayu bagya lan nderek ndedonga mugi-mugi sapurnanipun anggenipun ngemban tugas menika pinaringan panjang yuswa, Amin. pinaringan kalih sambekala tansah lancar rezekinipun terus lepas seduluran rapedhot ngawasi supaya boten dayaan sansaya maju. Amin. Nggih. Niki enten anune, Mbah. Anu kok anu, napa? Kagem ngeti niki enten gendinge. Napa niku? Lancaran dumadine kalurahan. Adeging kalurahan Boto Ndayaan. Oke. Enten lancarane niki karyane Mbah Sadipan dipun tulis. Iya. Monggo. Niki wingi saiso-iso wis dipelajari karo teman-teman ya do dicake bareng-bareng ki memperingati mbiyen anggone penjenengane Mbah Lurah pertama Mbah Harjo Dinomo babat-babat. Iya, Mak. Iya. Dicake, Cok. Iya, matur nuwun. Monggo. Ansor laras. Mangga. Ayo, Mas, arep Mas apa Mbak? Buka celuk. Prohanira dumati ning Boto Ndayaan. Oh, alah. Kula menyang to. Sing
nggih Bu Lurah niku Cen niku gaweane turu wingan sing niku wau mboten napa-napa nggih. Ya ora apa-apa, Mak. Niki wau lancarane anggitanipun janipun Bapak Mbah Sadipan. Sadipan. Nggih. Ngene iki lho. Dumadining Boto Dayak. Dumadining Boten Dayakan. Di ngapunten Bu Lurah, Pak Lurah warga masyarakat marai tratapan. Sapa? Kuwi sing mira swara sing buka kuwi mau. Sesuk 50 wae bayarane kuwi. Omong kacek semenit kuwi kok dilongi sak. Iki gawe apa? Niki cakepane ajeng dicetakke mboten. Jadi kan enggak cetok gitu Ndak loh, cetok iki Pak. wacanan. Ya iki cara geguritan ra apa-apa ya. Ora apa-apa, Mak. Ora apa-apa, Mak. Ya. Rebo paing sekawan welas Rejeb. 1800 kawan doso nenem. Nenem. Le maca ki ora usah kaya deklamasi. Ya itu kawan doso nenem J. J iki piye ya? Iya. Ya. Tahun Jawa. Oh ya. Sinarengan Suryo 17 Mei. 1916 Masehi. Wus Mandiri Kelurahan Boto Dayaan, Kapanewon Rongkop Kabupaten Gunung Kidul. Sepisanan apa iki ya? Ngasto bawat peperintahan nenggih Kelurah Harjo Dinomo. Oh Kilurah Harjo Dinomo. Halah mumete aku. Wah. Le maca malah kaya deklamasi TK kene puisi. Oh, angin ripun. Lah ya puisi Jawa nggih guritan. Matur nuwun nggih Mbak Elisa. Nggih. Ki calon dokter lho Mbah, ora baen-baen Mbak Elisa. Nipun sinten? Mbak Elisa calon dokter. Oh, nggih. Aku arep njajal kuwi mau Ya kok. arep ngapalke ora? Balik norono Oh, ora tak kek. ngapalke. Takon ngapalke malah kon balekke. Iya. Ki ngaturke pamundutan. Napa niku? Niki saking Pak mantan lurah kaping 7 panjenengane Pak Mujiakno. Iki ngaturaken mangayu bagya sugeng ambal warsa kaping 110 adeging kalurahan Boto Dayakan mugi tansah pinaringan bagas waras pamongipun. Amin. Tata titi tentrem warganipun. Amin. Barokah rezekinipun sedaya warga masyarakat Boto Dayakan. Amin. Matur nuwun. Ora ngersake lagu apa-apa ning kok ya dititipi ya, Mbah. Iya. Heeh. Terus niki wau saking sobat ngebyar nyuwun tembang luntur karyanipun Eyang Gesang. Oh ya. Oke, sobat ngebiar Indonesia. Pak Sobat Kristianto. ngebiar. Sembah nuwun Pak, selalu mencintai budaya. Wayangannya Mas Yusuf itu selalu dipantau. Terima kasih. Nah, nyuwun lagu sesideman katur kagem pamong Kalurahan Boto Dayakan saking panitia ugi sedaya warga Boto Dayakan ngaturaken sugeng ambal warsa kaping 110 adeging Kalurahan Boto Dayakan saking Pak DPR Gunung Kidul panjenenganipun Pak Heri Purwanto matur sembah nuwun sampun nyawer 100. Nah ngeten iki mawon Pak Dewan, nyawer niku 100 mawon. Nek arep akeh mangparingke para warga masyarakat ben dalane saya apik. Ngono. Iya. Apik ya, apik. Becik ngoten niku. Nggih, becik ketitik. Ana ya tek sapa. Nggih, iki akeh isian, Mbah. Diaturke sithik, Mbak, pokok siji karo pundi? luntur niku riyen. Nyemek dulu ya untuk sobat ngebiar Indonesia luntur. Menika agak keroncong. Karo salam-salam kadang iki di streaming to. Iya, Pak. Iki rameng Indonesia iki luar negeri juga. Pokoknya Semarang, Jakarta, Surabaya, Solo, terus Temanggung, Wonosobo, pokoknya Borneo, Cilacap, Sulawesi, komplit Sumatera. monggo. Yang di Iki kula ya Jakarta. bar weanan karo Pak Putin Presiden Rusia Lho, nyimak live streaming. Matur nuwun. Nggih. Ya mudeng, Pak. Nggih. Oke. Tak simak le karo ngedusi beruang ngono iki wae WA ngoten. Nggih, ayo. Nggih, monggo Mbak. Nih, Aku cari nada dasarnya. sepinten.
Nah, aja ndek aja dhuwur-dhuwur pokoke sing sedengan. Sing sedengan aku lagi pilek rada budek wis gawat. Apa lah? Pilek. Ora pilek. Pilek. Sajake bar kerokan apa sing ngeroki ya Mbah Walu ya, Mbak. Oh, ini ada kerokan iki mau Bapak digambari apa tuh Pak mau Pak? Iki tak gambari gereh. Yen luntur mangga Mbak. Yen luntur ora koyo yen luntur tresnane tekane atine koyo mangsa sire dhewe ora sebab kepingin sebendino mung tansah medhoke nanging tambah sejatine hati aku Sampun sendikani. Matur nuwun, Matur Mbak. nuwun. Ki ya cekat-ceket, Mbak. Cekat koncone ceket. Gandeng kula mengke jam 7 esuk niku kudu berangkat penerbangan teng Venezuela kek niki jam terbang tinggi. Diaturke pamundutan. Sak cepet-cepete yo. Heeh. Ya. Dari cepet. Ya. Dari penggemar di USA transfer 300. Wah, dolar iki. Wah,
Weh, $300. nuwun. Elok, tenan, Semoga matur Ki nuwun. Yusuf dan rombongan terus maju dan sukses. Amin. Kami menyimak dari Lexington, Kentucky, USA. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Yes, thank you Matur forever nuwun. ya. Walah, nganggo Nah, matur forever nuwun. bareng. Ki ugi saking mriko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Limbuk, Mbak Cangik, selamat malam. Salam sejahtera untuk warga Mbotondayaan. Selamat hari jadi yang ke-110. Semoga Mbotondayaan makin maju dan sukses. Amin. Amin. Nyuwun tembangipun Dadiati pun garap langgam dari IKBJ. Oh iya, diaturke iki engko, Mbah. Mau jenengan yo dititipi anu jare. Apa Jula Juli. Nggih ta, Mbah? Nggih, mangke mau enten wektune nek mboten nggih mboten apa. Konten. Ya tetep enek. Ono. Iki nyantai, aku arep sesuk arep nyang Venezuela kae nyantai. Pesawate nunggoni kok. Oh nek telat pesawat mbok rono ngepit wae apa. Sengkleh sikile kowe. Nggih. Napa rumiyin Mak Cange derek. Sinden dijak, Mbak. Sinden dijak sinden. Dijak wonten Mbak Intan wis diurutke mawon. Oke, Mbak Saking sing Intan. cerak dalang. Oh iya, Mbak Intan monggo. Heeh. Monggo Mbak Intan. Ora sah nganggo spot, Mak. Oh iya. Kuwi piyayi alus. Alus. Bar diayak. Ini Nduk Cahayu ini. Nggih. Selamat malam Mbak Intan. Selamat malam. Nggih. Jenengan anu karo Mbah Waloyo niku ben Nganu apa sing Nganu cekok? apa? maksudnya iki omong-omongan ngono lho. Iya. Ayo do omong-omongan maju kene, Nduk. Heeh. Lah ya iki omong-omongane yo. Gegere panas men. Kok yo senengane bapak ki nyekel geger. Lho ayo geger wae lah nek ngarep yo kasus. Iya nih. Ya, Nduk Cahayu Intan. Sing Mau ngaturke ngaturin apa? pamundutan para kepiye Mbok Cangik? Monggo. Sukron Suwanda. Nggih. Sak bawane, Mak. Sak bawane. Oh iya, iki saka pinjane Pak DPR. Oh iya, Pak Heri Purwanto. Dewan Perwakilan Rakyat. Nek maju Nduk rada maju ora apa-apa. Sing nembang maju, sing ora nembang rada mundur sithik. Anyes ya Mbah niki Mbah. Heeh. Anyep malah apik kok. Penak neng kelas ae. Ora kangelan Oh, penak neng kelas ta. Oh, alah. Lah karena neng jope anyes kok ya. Dasare ora kulino kowe. Omongane iki mesti dicandak sing ora-ora. Lah iya ngapa-ngapa. Lenggo barang iki penak neng kelas. Nano nino. Wiwitane anderek sang peke. Mambu keyang. Oke. Prinya bagus kang olah budaya. Mbokmu miyen yo ayune kok ngene iki. Asli ngene ya, Pak. Lek gelem karo aku ki mbok menawa kilap apa kepiye ngono ya. Jane lho, kok ya gelem. Posisi dipelet paling dengan. Gonke. Upama saiki awakmu diajar ngono ya anu kepincut ta. Wah, lah Wah iki. ya ora wis. Iki ana wirana Pak tenan Iki Mbak. iki. Kon. Iki wis iki wis tuwa ya, Nduk ya. Heeh. Kowe kepengin wiron sing akeh apa piye? Ana sing akeh meneh nek kowe gelem. Sapa? Gone nandi. Lah yo ora. Kok yo dadak nggo ngenahke nggone neng ndi barang ki lho. Lho lah nang jarek ning lemari wiron akeh kok. Oh. Ora wae kok. Nano nino. Sowan menyang kutha gedhe. Mbokmu mbiyen yo dipasangi kawat ngene iki. Heeh. Kan biyen Lha barangan marangan gudangan ki bar-baran iki malah nyemros kari nang kene. iso Garek nitili no Mbah. Bar mangan kangkung ki leren nang pojokan duduti ngene iki lho ngopo. ya to apa. Bandara terus Maju dhewe engko siswi lak ya.
Kuwi wis gestur alami kok ya, Mbak, wis ora iso dikapak-kapake. Slendang kuning kang saking ukir. Swara kurang. Ayo Mbak Elisa. Oh, permik. Swara kurang premono ning wasis ngungrum. Suarane lodo landrung kowe padahal tandro nangine akeh iki lho. Lah aku ya bingung dedekke barang ya beda lho, Pak. Aku ndelokke ngene carane nyanyi kok ngene. Kok tandha nangin ki apa to, Mbak? Teng plentru ki ra Tandha nangin. Kok sing ora-ora sampean wis. Kabotan nek ngono kuwi mau ke. Hah? Nek ngene iki kabotan. Nek aku lak gini gitu. Nek ngono Nganggung. Ayo, Mbak. Anggung romarang bendara Dia Tiah Sulestya pijer ngincangake alis. mangga dipun dawuhaken lansaran kanca-kanca. Terus tresno sesideman. Monggo Mbak Intan. Jogete sing mempeng Mbah Waloyo ya. Oke. Luweh becik patenarna timbang pemisahan. Ayo Mas Roni. Diabani barang. Keren. Iki transisi arep yang rambahan kedua di garap jadel Mas. Oh ya. None nono tandung tang. Ya. Urip ana kutha gedhe.
Sugengen simping Jiwa ragaku cakulan Ngahormat dan memprot Luput karep pinjo Suwuke jadilan meneh, Mas. Oh iya. Urip ana guna Mbak Intan wis ngaturke kuwi, Mbah. Nggih. Gandeng wis diaturke tembange ya tak suwek amplope mau. Iya. Tak kira apane sing disuwek amplop. Ora apa-apa. Ha iya. Matur nuwun. Ki anu, Mbah. Napa? Minangkane sing saka USA mau Mbak Nggih. Elisa. Ki ora nyuwun tembang apa-apa. Nggih. Ning ya dititipi gubuk asmara mergo ning Amerika kono ora ning gubuk. Oh. Iya Dadi Dadi kono pokoke kangen karo gubuk. heeh. Ya, sapa sing kon nembang? Jenenge Mbak Santi. Oh ya. Sapa ti apa, Mak? Sampak. Oh ya. Iya, kene Nduk. Wah iki le kepethuk agek pisan iki. Nggih. Ayo, Pak. Monggo aku ning kene iki wis ping 5 lho. Nek Wis ping 5. Heeh. Tenanan wis pentas ping 5. Sing ping 4 ki nonton, sing ping 5 iki malah. Ini ping pisan. Padha. Ki bojon pengrebab lho, Mbah, aja sak-sake iya, iya. jenengan. remen sangat nggih saged jejer Mbak Elisa. Kula nggih remen sanget kalian Mbak Santi ya. Pujian. Mbak Oh, Mujiati. Pujiati kok mau cari Santi. Eh? Mau cari kok Santi. Lah iya jenenge Mbak Santi Mujianti ngono. Mujianti. Oke. Nek rak duwe kanca jenenge Santi to, Mbak, jenengan, Mbak? Nggih karapan. Oh, nggih. Mau parabannya Santi. Lah ya karepane iki Santi nek jenenge Mujianti. Kaya aku ki jenengku Waluyo, karepku Rudi. La. Rudi jare. Kok Rudi ngopo, Mbak? Men, mudah awake ku ndase gedhi kok. Ayo Nduk Cahayu wae. Mujianti. Saka Jati ngendi? Sidoarjo. Sidoarjo. Oh, dari Sidoarjo. Nggih, Tepus. Mbak. Tepus. Sidoarjo. Oh, Tepus. aku Sidoarjo adoh kono. Sanes. Sanes ya. Nganggo bawa mboten Mbak Cange? Ngagem Mbak Elisa diselirani bawane, Mbak. Ah Mbak Elisa nyelirani bawane. Ya duet ya. Siap. Kula dulu apa kamu dulu? Ya, boleh. Nyingkar nyingkur. Mantuke ya. Anggere lemu bawa ki lulus Raharjo kalih Sambikala. Sesuk tetep dijak. Ning anggere saiki ki kleru. Dijak ora sesuk. Lah aku manut sing rebat. Oh, manut Aku. Anut sing hebat. Manajere sing rebat soalé. Iki tes kelulusanmu neng bawa gubuk Bawa asmara. asmara. Anggere Betul atos berarti. heeh ngati-ati ndak midak ri. Nggih, Mbak. Oh iki enek salam, Mbah. Mbah. Salam dari belakang kelir ada Pak Suyanto, Ketua 1 IKG. Oke. Besok bertemu tanggal 15 Juni malam 1 Suro di Tangerang wontening parkiran Ciputra Citra Raya dan bersama Pak Nur MC. Oh iya Mas Oh. Nur gampang. Heeh. Lah aduh aku lah dadak laku pas aku malam suro ki neng Deloka. Ngapa ning Deloka ki? Wah lah ya teteki no malam. Oh, ki lho Pak Suyanto lenggah ning kene piyaine. Pak Sianto nggih, sing kagungan Sing ora ketok, ora ketok. Wong.
gur krungu le. Pak Sianto mangke diaturi jekar Oh maju iya. mriki. Bariki. Senengane Triwul Gunung Kidul. Saniki mboten ming Triwul. Lah napa? Kalih bledhak orok napa semenjak. Wiwitane Wiwitane nyingkar nyingkur Ya. lingsem lingesem yen ke mutan Genah lulus nek iki. nggih lulus. Ning aku taren manajere sing ngrebab kowe. Isik. Sing manajeri rak beli ya, Mbah. Apa iya? Kuwi wae. Ya lah sinden-sinden Sampeyan sing saiki. menek jeri to. Kok menek jeri. Manajer. Iya. Iya, Mbak. lelampahan kang urip Gandeng manajer iki sing ngrebab ku bawane saka rebab. Oh iya, Oh heeh. lah ya. Tahu kok. Enggak, Pak. Oh lah ya ngono. Ngati-hati drijine aja ngik ngomongnya. Soale kancaku ning sing kon bawa gubuk asmara ki rebabe nganti pedhot. Heeh. Gongke yu, ya. tresno tulus nadyane buk Pokoknya akhir aku ki sing ngrebab kowe iki mangkat ki aku wis semangat, Mbah, pokoke. Tolong Cagak tua. kanca-kanca Nggih. diem dulu. Monggo. Solo rebab ya. Ben chemistry-ne dadi kok ya, Mbah. Kasih lighting kasih. Monggo. Monggo. Sampun, monggo. Kanca diem, monggo. Ganggominan Lek. Ya. Susure kalau Thank you.
Kaya ngelingake kita kasih semangat untuk pengempul kita, pengempulnya Indonesia, Mas Klimen. Wow. Suklimen. Kuwi adike sing ngendang. Pasuryane mirip. Tak kan dadi adine wae. Bodone kalah. Rindu Suklimen kusine biru. Ya Mbak. Ya Mbak Misi. Catatan sajroning ati. Lolos nek aku cara iki ya lolos. Yes. Thank you Mbak Mujianti. Sesuk aku mengari nembusi aku arep sowan ning Mbah Nombo kono. Ning daleme beliau Pak Manajer. Larang yo ben. Larang ya tuku sithik wae ora usah akeh-akeh. Nempel wae ya Mbah. Sekilo 2 kilo. Ora usah kudu kabeh sithik wae. Iya. Niki nggih. Panjenengane Mbak Niken ya. Ya, Disawati. Kacung kampret masuk pramuka. Kacung kampret ikut penggembara. Naik gunung turun gunung jalan licin kampret gludung kacung kampret. Aduh biyung. Apa iki mau kaju Sepote kampret? apa kok ora jelas ngono lho. Kaju kampret apa? Saiki nek ora tau pramuka iki ora roh lagu iki. Apa to cakepane kaju kampret? Apa? Oh, kleru. Ngumbah karpet. Oh ngumbah karpet to. Kacung karpet. Ngumbah. Kacung kampret. Kacung kampret kuwi biyen jaman aku SD pramuka diajari kon ngapalke lagu kuwi. Zamanku ora ono lho. Hah? Zamanku ora ono. Kowe ora SD kok kowe. Kok ora SD lho. Kok kowe kuliah apa sekolahmu khusus kok kowe? Kok sekolah khusus ki padane Lah ya ora apa-apa. SLB ngono. Iki ya wong waras kok padake UDGJ Oh iya ya Mbah. Nek aku DGC ngono terus jenengan pengen ngedusi mesti. Walah ora. Aku ora pengen apa-apa karo wis. Wis isa Wis pamrih le ngopeni. Ora arep ngedusi. Dadi ati aturno, Mbak. Dadi ati Mbak, aturno Mbak. Oh nggih. Ku nek dadi perkara aku, ora apa-apa monggo. Pelok barang ya. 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 Dibawani sikik. Mbak Elisa lenggah riyen mawon mboten napa-napa, Mbak. Mbah Waloyo nggih lenggah. Ampun, Mas. Aku ngadeg terus ora apa-apa tuh aku kuat aku isian ngadeg ya ayo. Kuat nggih Mbah. Kuat wis pokoke aku Pokoknya- ini yo karo lendet-lendet monggo.
Aja neng mburi cagak ndak ora ketok. Lah ya Masalahe jenengan karo cagak iki putih cagak. ora ngira nang aku ki babar pisan nek meh padha seragame karo Wiyaga. Nah aku nek ora ngerti ra darane turane kuwi to. Ning ya ora apa-apa. Jenenge kompak kok nggih. Alah kompak apa duwe ku iki kok dadi kompak kok. Nananina. Ya. Wah, sinden kok suarane kaya ngono ya, Nduk. Iya. Mendah nek di pangan nganggo sego, kayak mrica, ayo ta. Lah wong sinden iki nek suarane kaya ngene iki mlakune apik. Nggih ta. Mlakune Turu miring ya apik. nek mlumah, Mbah. Ya ora senep. Wong tuwa kok golek celah terus lho ora. Lah ya ora to. Lah kene le ngomong takon lah aku ya wangsulan. Oh. Sing sabenere. Iya. Heeh. Dadi bojone ngerti suarane terus kuru. Iya. Ngapa suara apike kok ngene kok? Umpamane aku ki ndek bojo suarane apik kok ngene iki tak pengen gawe lawuh kok. Lah terus Gur ngliwet tok cepruke ning ngandriku gek dheke bawa wis rasane kaya lawuh empal ning gandeng bojo kuwi suarane elek kaya ngemah-ngemah gombal aku malah. ya ora kena ngono to, Mbah. Sesuk dolan ngalor, Mbah. Gak aku arep ngidul kok. Lho biasane ngalor kok jenengan malah ngidul iki lho. Lah iki luar biasa kok. Luput. Luput pisan kena pisan Yen yen gampang bintang tamune tambah siji meneh, Mbah lho. Endi? Ae iki lingguh kae kok. Wah, kok iki saka becike rasa. Becik rasa? Nguyuh. kok becike rasa nekak bocah. Omonganmu ngono. Ya bener ning aja sing secara mloho lah. Lah aku ki lugu Luwe. persojo. Luwe gampang. Enek penampakan, Nduk. Apa? Sindene disusupi makhluk astral. Iki malah sinden sing angger gelem ngene iki sinden anti meteng. Oh, wong lanang. Tanpa resiko ya, Mbak. Nah, tanpa resiko. Heeh. Sinden po janggitan. Urip ijen ning keduwitan. Iya. Amin. Amin. Dadi parian le. Pasar Serpeng. Terus Ya, Mbak. Yen angel. Yen angel Buku lak lele. Yo. angel
Tatatan kena. Tan kena ti. Anu, Mbak. Lombas harata. Wes. Ngrenemu dolanan apik terus dienggo. Mbak kok nek anu nyun sewu nek anu lho Lambene- nyantol ning lambene katut. kipas lho nah. Ora. Iki Atos banget iki. apa ta? Kipas iki banter kok nek Nyampluk lambe. kecantol ngono lho. Apa Kan lambemu eman- wis tau kecantol? Ya pernah sih. Ya wis tak patenane engko ndak kecantol. Mulane sinden iki pulen lah terangane dikebuti terus. Kaya sego ke ya, Mbah. Ya, anak wis pulen terus dipangan. Nah, ya ta. Mangga, Mbak. Agame nggih. Nggih. Hati-hati. Nggih, iya. Sing penting ora dadi buron laron, Bro. Ayo. Sekarane Mbah Yono bengok ya. Dadi dirijen barang saiki. Sajake kulino ngompake Mars PKK kae mau njeran. Entep. Pak Yanto pelaturi siaga monggo mangke. Ha iki tesih teng mriki kok. Nek pun mboten enten mriki kula goleki mengke kok. Persiapan. Oh siap mengke. Mas, mboten ewuh kok mboten sumbangan iki. Rina Bang. Ya. Dangdut ke? Ayo deh.
Sugeng rawuh Pak Suyanto. Dol paco gembelengan wis jaman Ayo Mbak Elisa berdiri nanti kayak nembang Triwol Gunung Kidul. Ya. isane kok Gunung Kidul tok. Lah nggih mboten napa-napa Pak. Mboten napa-napa, Pak. Nggih. Timbangane diwul wae ra iso. Monggo. Iya. Ya Mbak Elisa, gongkan Mbak Elisa. Rena wengi dadi ati. Pak Yanto monggo tentang mriki Pak. Mboten jero. Mriki. Di tengah saja biar kelihatan, Pak. Ladang mijin. Lagi teko diplekotor, Mbah. Oh, jauh-jauh dari Jakarta loh. Kali-kalingan cagak Pak, sak mriki Pak. Iya, di sini Pak, tengah Pak. Cagak. Nggih. Nanti Mas Yusuf nanti tanggal 15 Juli Siap. nggih. Iya Pak Yanto. Di Kabupaten Tangerang. Mbak Lisa juga ikut ya. Ya pengennya Pak, pengennya. Radi mriko. Pas mboten saget. Nggih. nggih. Napa Pak Yanto ngersake napa? Biasa Tiwul Gunung Tiwul Gunung Mas. Kidul. Ini lagu kebangsaan IKG. Ya, betul. Jadi Mangayu Bagio hari jadi ke 110 Kalurahan Botondayaan. Iya. Luar biasa. Pak Wasijo itu guru saya di Sema Muhammadiyah Karangmojo. Oh. Jadi di sini ada dua guru saya, Pak Sudiran dan Pak Wasijo. Wasijo. Sampeyan Pak Ustad. Sisan malih mangke nyanipun Bapak Wasijono sampun badhe purna anggenipun ngasta Nggih. lurah dadi wis leren le ngelu ning sirah. Monggo. Buatan gelem dijagoke melih. Oke, monggo. Monggo. Triwol Gunung Kidul. Ayo Mas Aji. Nggih. Pikir kowe wis lali mas karo aku cakno gitu eleng-eleng Awas. sampe dhuwur ayo sesawetan kantuk Asing kondang deka balahan diwul Waduh lintang apa waduh kabut Babakan seni ojo itu Akeh sing sumur Terun lagu
Ilang dekapelan dewe Waduh lintang apa waduh kapur Babakan seni ojo maitu Aga sing kondang Aga sing misuwur Sukses selalu. Sampun berkahi rawuh mriki, matur nuwun Pak, sehat selalu, sukses selalu. Matur nuwun Pak Yanto ingkang sampun kersa bikak wontenipun kawontenan ingkang sampun sawetawis katutup. Terus menika wonten pambuka ingkang boten saged kita indaraken awit menika sampun wonten sawetawis. Matur nuwun Pak Yanto. Nderekaken Pak Yanto. Ndongake mawon jane pun cukup kok, Pak. Ngopo, Mbah? Areng ngopo, Mbah? Ora ngopo iki anakku lho. Ya areng ngopo? Lah ngandani simpenan sing ati-ati. Pira to kuwi? Aja dirembug. Ora usah dirembug. Nggih. Dongake kanggo Pak Suyanto muga-muga dadi amal jariyahe beliau. Amin Pak Yanto. Pak Yanto menika ngemban amanah menika ugi mewakili saking Gunung Kidul ingkang wonten ing Jakarta. Jakarta. Iki ya saka Jakarta, Mbak. Oke. Dari Mas Kendit. Nah, Mas Dimas Kendit request caping gunung dijengglengke nggih Den bagus sing nyekar Mbak Niken kalian Mbah Waloyo kedah jula-juli. Wajibe wis diwakilke Pak Suyanto, Pak Ketua 1. Kok meng wakil? Ayo sindene sak-sakku. Nek nunut ya arep nonton wayang apa lagi nyawer kok nunut. Lah iya. Ora apa-apa, nggih, matur nuwun, mangke pun sendikani. Sing nyendikani anu wae, aja Mbak Niken. Sapa, Pak? Drembombok, ayo. Ya, Mbak. Via. Ayo, Nduk, ayo. Drembok. Mbak Via. Ayo Mbak, ngatekon Mbak. Oh, Mbak Via. Lho karo Mbak Elisa bareng ngewangi kok iya. Tuas wis mundur. Ora apa-apa, maju meneh. Ayo Mbak Via. Heeh. Ya diurutke kok ora. Ayo, Nduk. Majeng. Ora usah manja disepoti barang kowe iki ora. Kancane ngoko kok aku. Ora. Spoti Mas. Sepatu iki Pak ayo. Apa iki? Doger semanu. Sepoti doger. Nah, sepatu ya
Kayak gur sethithik. Heeh, sepote doger Mbah iki sing sok ngangslupi nek acara doger kae iki. Endi? Le do ndadi kan mergo iki, Mbah. Oh, mulane. Aku. Ya. Nggih. Nduk Cahyu ki ngaturke CPNGNG karo CPNGNG ki ya. Capek gunung Capek gunung. Aja disingkat ngono. Kowe apa kalah karo kathok? Monggo. Kok kathok? Kathok wicok sing cekak lho. Monggo. Monggo. Nganggo jula-juli iki dawuh kudu nganggo jula-juli lho, Mbah. Wajib. Ya. Mau Pak Dukuh to sing ngersake? Tak mikir sik. Ayo Mbak Via. Saben bengi Nyawang konange Mbak Elisa konang. Ngene lho wiyaga sing kompak waras-waras iki jenglenge ya pas Nah, iki. Pareng. Ayo kowe. Wiyaga waras ning ngiringi wong ora waras kok iki. Kok ngiringi wong ora marah Apa sih. sampean Sopo kira- sing dimaksud ya, Apa Mbak? sampean kira waras? Lah piye? Lah kok ngiringi ora waras lah dalange iki sampean. Sak sampean jenglenge sampean iki lho. Ayo dong Kok bener. jenengan, Mbak? Tak kira ki nek Ngiringi wong ngiringi wong ora waras. Piye kowe? Lah nek umpama aku ki wong ra waras lho, wong semene iki ora waras kabeh. Lah ketoke iya. Reti wong ra waras kok didelok rak ngono. Nek gandeng waras ya. Iya. Ya sing delok ya penonton. Monggo. Yen, Bali aku? heeh kowe. Bali. Yen memajang mung karo jana Dulu mak gendang bertang. Senengku kepiye anggere pas ngene iki. Rasah ngoyo pareng. Pas ki angel lho, Mbah. Ha iya. Nek ora kulino awor ki angel ngepaske. Tenan kowe. Nek ora kulino kok rasane iso kaya jepitke lawang kae. Ayo Mbak Elisa. Kembang. ngerti. Apa tuh? Apa tuh? Putuku. Putuku bisa. Hah? Ayo ya terus kira. Kaya wis ndek putu. Ora putuku iki lho Jan. Ya. Bocah iki nyidang. Meneh ora iki? Ora wis mata ula. Ayo Mbak, palarke. Palaran alon wae. Pacitan durudung dung tak gundulung tak ya. Kicamania, kicamania, kicamania. Ngono kuwi, ngepaske ngono kuwi angel. Ora latihan suwe angel, Mbah. Saya latihan ora mangkat, ya ta?
Ora apa-apa. Panas ya. Mbak Elisa. Oh, sing panas Elisa kayak kowe golek apa? Paracetamol. Terke, Mbah. Panas udan. Ayo. Suara wedok-wedok rasa seseli lanang. Ayo. Panas udan panas lengaling. Maksudnya apa? Capek Jula-juli, ayo Mbak. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengking. Medal nek ngentut. Ngono kuwi pancen lak wis nasibku. Ya. Ayo Mbak. Bancaan kok nganggo bubur warga ndayaan syukur mak. Allahumma amin. Amin amin ya rabbal alamin. Nek saiki usume panen kacang wose akeh panene pirang-pirang sing bedol liwet peteng ati padang nek wis digo jagung apa nyumbang nek wingi lak panen jagung le panen yo ana gunung teko kono ora nganggo bingung nek payu didol kena dienggo tuku sarung nek iki jarene panen telo gedene lak sak mono-mono mongko larang kuwi godreng nek wis didol dienggo urip keluarga ana meneh sing panen pari kuwi jare munduh Mbok Sri supaya sugih rejeki uripe ayem tentrem uga basuki nuwun sewu Bapak Lurah ning arane rakyat yen lurus banter arah karo masyarakat gede cilik ramah-tamah contone lurah kene desane Kemaripan pacare ketemu Pak Lurah jaluk sing apik ning regane murah Pak Lurah ketemu pacare arep murah ning nyatane iki Apik tenan ki mau donga kabeh ya Mbah Isi. Nggih. Nggih to. Apa meneh nun sewu sing panjenengane sing arep purna panjenengane Pak Wasijo. Nggih. Dongake panjang yuswa kalih Amin. sampikala tansah rinangkuling suka basuki terbihna saking rubeda. Allahumma amin. Ya. Nek iki jarene wayangan sing sepisan ngono akan no kanggo hiburan sing ping pindho muri-uri kabudayan nganggo tuntunan uga iki nganggo tatan lah nek niki kabeh lak wiyaku sopan santun mesti dijaga kudu dhisik anggone tan kok sing digelar iki mono budaya Jawa Sindene ora.
Sindene. Sik Mbah, Hah? iki mau enek duit iki sing tak cekel iki 400. Ya. Nek jenengan iso nyondro iki gamelan iki siji-siji tak kekke 200. Nah. Oke, sekondi. Gender. Iki ngono jenenge gender. Dipasang bumbung mongko dijejer-jejer. Sing nabuh menang ora seneng pamer, tabuhe ming cendrek ning pucuke jeber. Iya. Ya bener. Nggih. Lah nek niki jenenge slentem. Nek ditabuh unine mung kalem. Sing nabuh lemu meneng ora kakean gunem. Tabuhe rada dawa, pucuke sak gegep. Macane iki. Ning kuwi anu Mbah. Napa? Bener, kalem apa ora kakean gunem. Ning sing guneman sing ngisor kuwi. Wis anggerane mburine kuwi wis sedelo-sedelo ngono kuwi. Iki ngono jenenge gambang. Wilahe dijajar supaya le nabuh gampang. Heeh kok ya. Le nabuh krambine rada abang. Le nabuh kudu kerep ora kena arang-arang. Oh, gampang kudu kerep. Kae ngono jenenge saron. Kena nggo ngiringi gendring utawa playon. Alamate jelas ora perlu takon, gremet-gremet watone kelak. Oh. Kuwi penyiter wonge, penyiter kuwi jenenge Mas Ruli. Sapa? Mas Ruli Ateng. Ruli Ateng. Ruli Ateng kuwi candranan kuwi. Endi sing ngiter ki endi? Kuwi lho sing nyekel HP kuwi lho. Kae mono jenenge Mas Ruli Ateng. Piyayine atos memang kaya montor tank. Piyayine rabot mesti enteng. Arep ngepit gembos ora tau ngoleng-oleng. Iki Mas Ateng. Ning tank kira iso muter ngono ta, Mbah? Heeh. Kuwi ora kok. Berarti yo anu. Apa dalang apa piye? Dalang digarap ora? Sapa? Dalang. Ora usah, sesuk ae aku tak nyoto nang nggonmu ya. Ngawur. Oh, kae suling. Suling. Sing uleke jenenge Mas Sulis. Mas Sulis. Sing abot panceng sing tukang suling. Sing digawe saka pring sing wis garing. Kae pralon. Oleh nyebul iso jejeg iso miring. Ning kudu kerep kemundak sulinge kecing. Lah wong disebul kok makane Nadian kecing. Nadian. Nadian padon. Nadian padon. Janjiane iki ya wis kecing. Bape, monggo. Ayo Mbak Via. Nadian. Sik, Mbah, nyok hitungane ben genah. Nggih. Oh iya. 200. Pilih sing dit dhisik apa sing dit saiki? Ya duit saiki. Ah ya nyah. Wis. Aku ki wong tuwa kaya diapusi. Nek duit dhisik ya ora eneng wis anjake. Karepku ya ngono ben ora sida tak ngeke. Lah kowe cek aku tok enggu. Wah jan wong tuwa ora gelem ngalah iki, Nduk. Wah aku ki kalah wis njaluk balen kok. Ngayele iki lho. Ayo. Nadian ngayal. Wadon. Nadian wadon sarta Suara suling, tak sulinge kenceng. Apa setiane kelakon, setiane kelakon. Monggo Mbak Elisa dan Mbak Via. Beksi. Mbak Via ngetokno joget lanang, Mbak.
Elisa. Mbak Elisa, mangga Mbak. Sekar bisa penak sigrak irama ngene iki kok ya Mbah. Nggih. Nggih. Jenengan ya iso sehat dadi anak sigrak ngene. Iso gembrobos. Monggo. Sekar bisa Pun pinanggani. Matur nuwun Mbak Via, Mbak Elisa le Mbah Waloya. Ya. Adum wektu Mbah. Nggih. Gandeng lakone dawa. Siap. Mongko sesuk-esuk ya kudu golekan mengko esuk. Oh ya, metu golek berarti mak metu. Monggo. Iya. Ki tak neruske lakon riyen Mbah Waloya kalih Mbak Elisa. Pokoke donga kasuwun kagem warga Mbata Ndayakan. Miwah kula nyuwun pangapunten Mbah Waloya le Mbak Elisa nek gojek kula sok keladuk.
Ya ora apa-apa. Sami-sami, Mbak Cak sedaya menika namung kinarya ngregengaken swasana. Kasih jan mekaten Mbah Waluyo. Nggih, monggo kelajengaken. Ya, nderake sugeng kuntrungku Mbah Waluyo karo Mbak Elisa ya, Mak. Ya.